Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu lan para sedulur-sedaya, para kadang-kadang ingkang sami mirsani channel kula nggih. Wonten ing kalodhangan enjang menika kepareng kula badhe ngaturaken sekedhik hikmah. Wonten setunggalipun ceriyos utawi cerita bilih wonten setunggalipun dinten rekalanipun Benter lan Siam menika lare-lare alit sami nengga wancinipun buka siam ngaten. Lajeng dumadakan wonten setunggalipun piyantun utawi tiyang sepuh menika nyobi kaliyan lare-lare kala wau dipun betakaken daharan buka ingkang eca sanget. Nggih umpaminipun buah ingkang seger mekaten. Lajeng lare-lare ingkang sami dedolanan nengga buka kanthi dedolanan wonten ing palataran menika dipun tarik. Bocah-bocah kabeh, sapa sing iso cepet marani buah iki, engko buahe tak wenehke kowe kabeh. Tak wenehke sing paling dhisik dhewe iso marani buah iki. Ing pangangkah tiyang sepuh kala wau nyobi coba kaya ngapa semangate lare-lare. Nanging dumadakan lare-lare kala wau kok mboten wonten ingkang mlajar nyedhaki buah ingkang seger lan nyremenaken. Malah kepara ngrombol lajeng do berbisik-bisik utawi sami rasan-rasan gemremeng ngoten niku. Lajeng lare-lare ingkang bal-balan kala wau nggih wonten ingkang mlayune cepet menapa ingkang sukunipun menika sakit mlangkunipun radi dituntun. Lare-lare kala wau lajeng sami tuntun-tuntunan dipun tetah ingkang boten saged mlampah sedaya mlampah bareng-bareng nyedhaki dhateng buah ingkang dipun tawaraken tiyang sepuh kala wau. Lajeng tiyang sepuh wau kaget. Lho, kok do ora kesusu selak do marani iki piye to? Lajeng lare-lare kala wau sami matur kaliyan tiyang sepuh wau. Gegandhengan menika cerita kula pendhet setunggalipun hikmah saking cerita manca. Lare-lare kala wau matur ubuntu ngaten. Menawi dipun jlentrehaken utawi dipun napa menika suraosaken tegesipun napa I am we. Ini basa Inggris, nek basa Jawanipun aku iki ya kabeh ngaten. Aku ya kabeh ngaten. Tegesipun ngaten. Lare-lare kala ndadosaken nyukani pangertos dhateng kula lan panjenengan ninggalaken rasa ego utawi duweni milik pribadi. Gegandhengan menika kekancan sareng-sareng yen sijinipun pikantuk kanugrahan etuk napa hadiah kabeh kancane kudu etuk ngoten. Ing pramila ingkang dipun lampahi lare-lare kala wau sak kekancan anggenipun sami sareng-sareng bal-balan nunggu wayahe buka kabeh iso dituntun mara dhateng buah ingkang seger kala wau ing satemah sedaya lare-lare pikantuk jatahipun buah-buahan ingkang seger kala wau mboten wonten kemerenipun. Dados buah-buah kala wau saged dipun dom kabeh dhateng bocah-bocah sing sami bal-balan. Bapak Ibu ingkang dipunmulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Nika maringi contoh dhateng kula lan panjenengan. Nggih, nyaosi pangertosan dhateng kula lan panjenengan, ampun ngantos kula lan panjenengan duweni sikap milik dhewe ing pribadi ora mikir kancane utawi sanesipun. Wonten setunggalipun pangertosan utawi hadis nggih, khairunas anfa'uhum linas. Sak becik-becike wong kuwi sing migunani dhateng sedulur sanesipun. Lah menika contoh ingkang sekedhik kala wau nedahaken. Yuk kula lan panjenengan lan saya menika ajak-ajak dhateng saenan ampun ngantos kesaenan, amal kesaenan, amal soleh ingkang kula lan panjenengan gadahi mung miki kagem pribadi kula lan panjenengan dhewe-dhewe utawi piyambak-piyambak. Yen saged ayo ngajak-ajak dhateng sinten? Nggih utaminipun dhateng keluarganipun, dhateng sederekipun, sanak sederek ingkang caket dhateng kula lan panjenengan. Syukur murakabi dhateng sedaya manungsa ingkang saged srawung dhateng kula lan panjenengan sedaya. Allah ugi ngendika, "Ku angpusakum wa ahlikum naron." Ayo dislametke kabeh keluargamu, di awakmu karo keluargamu sangka siksa api neraka. Kabeh dipun ajak supaya slamet
yen saged kula sareng-sareng ayo manggih kamulyan kanthi sesarengan. Dados pancen gesang menika wonten ingkang ngendikaken hidup ini bukan sebuah perlombaan. Jadi mboten masalah kula lan panjenengan sing dadi juara sapa mekaten. Saya ingkang saged menapa mboten, ingkang sampun mlampah cepet menapa tesang ingkang alon, ayo bareng-bareng dituntun murih saged wilujeng kanthi sesarengan. Bepilih mekaten setunggalipun hikmah wonten ing jam menika mahanani dhateng pribadi kula khususipun lan umumipun dumateng para sanak sedherek sedayanipun. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.